Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nabiyyu utawi nabi ghairur rasuli kang sakliyane rasul. Kan enten sing nabi niku nggih rasul, enten sing nabi tapi mboten rasul. Iku yuha diparingi wahyu sapa ilaihi annabi liyat tabi'a supaya yento manut sapa annabi syar'a rasulin ing syariate rasul qablahu kang dalem sadurunge annabi waliyuballighu lan supaya yento nyampaiaken to nekaaken sapa nabi ing syar'a rasulin qablahu. Jadi nabi yang selain rasul itu diberi wahyu agar mengikuti syariatnya rasul sebelumnya dan agar menyampaikan syariat rasul itu kepada kaumnya. Niku. Palidzalika mongko krana arahe mengkono nabi ghairur rasul yuha ilahi sateruse niku kala dawuh sapa ulama para ulama kullu rasulin utawi saben-saben rasul iku nabiyun nabi walaisa lan ora ana sapa kullu nabiyin saben-saben nabi iku rasulan rasul. Setiap rasul pasti nabi, tapi setiap nabi belum tentu rasul. Summa aidon nuli halih malih kaya mengkono kullu rasulin nabiyun sakteruse yaftarikoni beda apa karone nabi lan rasul fi annar risalata ing dalem sak temene risalah iku yusofu disifati biha kelawan risalah sopal malaku malaikat wal basyaru lan menungso wan nubuat talan sak temene kenabian iku latakunu ora ana apa nubuah iku illa fil basyari kejaba ing dalem menungso. Jadi nek rasul niku kadang-kadang malaikat juga disifati sebagai rasul. Tapi kalau nabi itu tidak ada kecuali dari golongan manusia. Maka rasul itu lebih utama dari nabi yang tidak bergelar rasul. Maka setiap rasul pasti nabi dan tidak setiap nabi itu rasul. Nggih. Terus yang diberi risalah, disifati risalah itu kadang-kadang juga dari malaikat, kadang-kadang juga dari manusia. Maksudnya manusia dan malaikat itu bisa disifati dengan risalah. Tapi kalau disifati dengan kenabian itu hanya berlaku kepada manusia. Nah, malaikat sing dadi rasul niku sinten? Di antaranya adalah malaikat Jibril. Karena malaikat Jibril itu rasul dari malaikat. Jadi malaikat Jibril itu rasulnya para malaikat. Menyampaikan wahyu kepada malaikat yang lain. Paham nggih? Terus wingi nika pun kula jelaske malaikat Jibril itu menyampaikan wahyu. Cuma tidak harus wahyu itu disampaikan oleh malaikat Jibril. Kadang-kadang ada malaikat lain yang menyampaikan wahyu kepada Kanjeng Nabi.
wingi pun diterangke. Terus yang penting malih, jadi memang niki ada perbedaan. Cuma nek sing teng kitabe Mbah Hasyim Asy'ari niku condong sing niki. Jadi kan enten nate mireng jenengan nek nabi itu tidak diperintah untuk tabligh. Nek rasul itu diperintah untuk tabligh. Lah niku ada perbedaan pendapat. Nek kitab niki mengikuti pendapat bahwa nabi dan rasul itu tetap ada perintah untuk tabligh. Jadi inna mimma yajibulil anbiya at-tabligho. Jadi perkara yang wajib untuk para nabi adalah tabligh, menyampaikan kepada orang lain. Fakulul anbiya ma'muruna bitabligh. Setiap para nabi itu diperintah untuk tabligh. Lah, dalile napa? Wa ma arsalna min qablika mir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna alqasyaitanu fi umniyatih. Iku dalile ayat iku. Nggih. Terus sing penting malih, kadang-kadang nek jenengan nate maca tafsir Jalalain niku enten penjelasan. Niku riyen kan niki maknane tamanna. Niki nek dimaknani kan ngeten. Wa ma arsalna orang utus sapa ingsun min qablika saking sadurunge sira Muhammad mir rasulin saking utusan wala nabiyin lan ora nabi illa idza tamanna kejaba nalikane maca alqa mongko maknane alqa teng mriki mongko nibakake sapa asyaitonu setan fi umniyati ing dalem wacane rasul utawa nabi. Maknane alqa syaiton ayazidu syaitonu alama qaluhu. Ayat niki aja dimaknani setan itu masuk ke dalam hatinya para nabi. Terus nabi niku ngucap sesuai apa sing diucapke setan. Nek awake dhewe kan iso kelebon setan terus ngucap ning melu apa sing diucapke setan, dan itu tidak mungkin terjadi pada para nabi. Lho kok enten ayat teng Quran wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyati. Kok enten ayat niku? Maknane ayat itu syaitan menambahkan apa yang diucapkan para nabi dan rasul agar orang-orang itu salah paham. Nggih. Maknanya bukan setan itu berbicara dengan perantara lesannya nabi. Bahkan Imam Fakhruddin Ar-Razi niku ngarani nek kita meyakini lesannya nabi itu bisa dibelokkan setan, itu malah bisa kufur. Kenapa? Karena kan ada ayat wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dadi sing diucapke nabi itu adalah wahyu. Ngoten lho. Nggih. Lah riyen pas Kanjeng Nabi nganu niku maca ayat niku, ngucapke ayat niku setan niku nambahi, ngoten lho. Nambahi sing teng mriku unine tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Jadi enten tambahan ghoronik niku maknane kan anu napa? Ghoronik niku maknane brahala. Nggih. Jadi nek asline maknane ghoronik niku manuk sing rupane putih sing gulune dawa. Lah wong musyrik niku nyangka bahwa berhala atau asnam
itu bisa mendekatkan mereka kepada Allah. Lah, krana manuk niku gulune dawa iso mabur dhuwur, nggih. Mereka menyerupakan berhala yang untuk mendekatkan kepada Allah dengan burung yang lehernya panjang tadi. Jadi Kanjeng Nabi pas maca ayat niku ditambahi setan. Setan niku napa? Nambahi tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Dan sesungguhnya syafaatnya ghoronik, pertolongannya berhala itu bisa diharapkan. Nah akhirnya krono dikira ucapan itu keluar dari lesannya Nabi, bahwasanya Nabi itu dikira ngelem para brahala, iku akhirnya napa dituruni ayat kalih Gusti Allah sing nyalahke prasangkane wong kafir nek Kanjeng Nabi ngelem brahalane. Nggih. Terus Anar rasula kana yaqra'u dzata yaumin suratan najmi falamma balagha afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra intahazza syaiton waqfata rasulillah. Lah setan ki napa lekas-lekas pas Kanjeng Nabi niku mendel mandek le maca niku di sela-selane niku fa asma'a syaiton musyrikin alladzina kanu biqurbin nabiyyi. Setan itu mendengarkan orang-orang musyrik yang berada di dekat Kanjeng Nabi memberikan kesan bahwa itu suaranya Nabi. Napa sing dirungokke setan? Sing kula unekke wau tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Lho setan muni ngoten niku. Akhire wong musyrik niku do seneng. Jadi Kanjeng Nabi maca afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Tidakkah kalian melihat berhala Lata dan Uzza, mana yang nomor 3? Sak teruse niku pas iki kan ayat sing jane iki ngemeleh-melehke wong musyrik tentang brahala. Lah ning di sela-sela berhentinya Kanjeng Nabi membaca ayat itu, setan ki nambahi niku wau. Bahwa berhala yang luhur mereka itu bisa diharapkan syafaatnya. Wa farihal musyrikun, wong musyrik do seneng. Terus do ngucap, madzakara Muhammadun alihatana qoblal yaum bi khairin. Sebelum ini tidak pernah Nabi Muhammad itu memuji Tuhan kita, berhala kita dengan baik. Akhirnya Gusti Allah nurun ke ayat wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqasyaitanu fi umniyatih niku. Terus dituruni ayat niku. Jadi makna nek jelas ke ayat niki berarti ampun sampai setan itu membelokkan lisannya Kanjeng Nabi sing awale ora arep ngucap kuwi malah ngelem brahala ngoten lho. Kali niki rada sensitif ayat niki ngoten lho. Nek dimaknani letterlek iso wae dipahami pas Kanjeng Nabi bar maca niku wau afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra, terus berhenti, terus lesane Kanjeng Nabi itu dibelokkan setan, akhirnya Kanjeng Nabi ngucap tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Jadi bareng nyebut brahala terus Kanjeng Nabi ngandani nek brahala-brahala sing disembah wong musyrik kuwi mulia dan bisa diharapkan syafaatnya ngoten. Loh, kok ngono mosok kok lesane Kanjeng Nabi iso dienggokke karo setan? Kan rawan nek ngoten niku. Nek iso dienggokke setan apa ora dienggokke terus? Kan rawan. Akhirnya Imam Fakhruddin Ar-Razi niku nek meyakini seperti itu malah bisa kufur. Jadi malah wong ki engko iki dienggokke setan ora ya? Kan ngoten to. Lah kalau kita kan enggak meyakini seperti itu, apapun yang diucapkan Rasul pasti itu
wahyu ngoten niki karena tidak mungkin ngoten. Niki kula sampaike mergani kan enten ayat Al-Qur'an ngoten niku. Lah kuwatir kula ya nek jenengan mubalekan terus nggawa dalil niki engko salah paham. Terus wau kan dijelaske bahwa nabi itu diutus untuk nabi rasul itu disuruh tabligh. Mulakno enten nadzoman teng Aqidatul Awam arsalal anbiya zawil fatona bisidqi wat tablighi wal amanah. Jadi Allah mengutus para nabi itu siji fatonah. Fatonah niku nggih limpat. Terus sidik niku jujur, terus tabligh. Tabligh itu menyampaikan apa yang diperintah diwahyukan Allah kepada orang lain. Wal amanah, terus nabi itu pasti amanah. Lah maksude dawuhe Kanjeng Nabi kanan nabiyyu yursalu ila qaumihi wa ursiltu ilan nasi kafah. Jadi para nabi itu diutus kepada kaumnya. Tapi saya diutus kepada seluruh manusia. Itu aja dipahami bahwa ketika nabi itu melihat selain kaumnya melihat perkara mungkar berarti meneng wae aku ora dudu kaumku aku ora kudu ngandani. Semisal Nabi Musa kan diutus kepada Bani Israel. Terus nek Nabi Lut ya duwe kaum kiambak. Lah semisal kok Nabi Isa itu diutus pada kaum Nasara utawa Hawariyin nggih nek sing sahabate namine Hawariyin sing iman-iman iku sing jelas andaikan kok Nabi Musa niku ngerti kaume Nabi Lut kan Nabi Musa kalian Nabi Harun niku kan nggih sak gurun. Bukan berarti kok Nabi Musa engko ngerti kaume Nabi Lut nglakoni perkara sing dilarang karo Gusti Allah terus kudu kaumku. Berarti aku ora entuk ngandani. Mboten ngoten maknane. Jadi maknanya tidak seperti itu. Tapi maknanya bagaimana? Bahwa nas menunjukkan para nabi selain Nabi Muhammad itu diutus pada kaumnya. Jadi ora iso ora entuk dimaknani peh diutus ning kaume ora ngandani ning liyane mboten. Mungkin enten sing ditangletke sak menten. Tentang berhala tadi, ya saya belum paham apa ada klarifikasi dari Nabi itu tentang ucapan itu atau sahabat yang bertanya maksudnya apa seperti itu. Nganu niku wau langsung dituruni wahyu kali Gusti Allah bahwa membuktikan itu bukan ucapannya Nabi. Jadi pas Kanjeng Nabi maca nika wau afara'aitumul lata wal uzza wa manata salisatal ukhra niku kan wakof berhenti Kanjeng Nabi. Lah setan itu menambahi. Cara kula bar ngomong terus berhenti sejenak langsung ana swara neh ning swara niku dimiripke suarane Kanjeng Nabi. Tapi niku sing ngucap setan bukan rasul. Lah setan nambahi niku wau tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahun nalatur taja. Jadi gharanik wau brahala nggih. Al ula pira-pira kang luhur. Jadi berhala ini adalah berhala yang luhur, yang mulia dan bisa diharapkan syafaatnya. Lah sahabat kok sahabat wong kafir sing ning pinggire Kanjeng Nabi niku kan do ora tahu Nabi Muhammad kuwi ngelem berhala kaya dina iki. Sadurunge iki ora tau ngelem berhala tapi saiki ngelem berhala. Dikira sing muni iki Kanjeng Nabi. Nggih wong
musyrik niku nggih seneng brahalane tilem. Ning Gusti Allah bar niku nurunke ayat, memang tidak saya mengutus sebelum wahai Muhammad. Kan Kanjeng Nabi susah niku dikira napa? Dikira sing ngucap niku Kanjeng Nabi. Susah. Akhirnya Gusti Allah ngandani ning Kanjeng Nabi, saya tidak mengutus rasul dan nabi sebelummu kecuali ketika nabi itu membacakan ayat atau wahyu nggih, maka setan itu nambahi, ngoten lho. Lah nek ngangge makna ayat Quran ini kan al-qasyaitonu fi yati. Nek cara kula maknani letterlek nggih, setan menjatuhkan di bacaannya. Berarti kan bacaane niku, bacaane Nabi diblesetke. Ngoten lho nek melu maknane Al-Qur'an iki. Tapi prakteknya tidak seperti itu. Tidak mungkin lesannya Nabi itu arep ngucap ngene apa ora arep ngucap dadi ngucap, utawa ngucap ngene dadi ngene, mboten mungkin. Setan nggak bisa. Lah maknane pripun? Kula kan jelaske maknane ayat niki. Makna dari ayat ini, ketika nabi atau rasul sebelum Nabi Muhammad itu menyampaikan wahyu, membacakan kitabnya, itu setan niku nambahi. Nambahi. Ben wong kafir niku koyok didukung, seneng malehan ngoten. Nggih. Mpun dituruni ayat niki. Jadi langsung diklarifikasi langsung karo Gusti Allah. Ngoten. Terus wau kula kandhake bahwa nabi itu napa niku harus dari manusia nggih. Dan ini kalau orang mungkin kuliah atau nopo nggih. Itu kan karena memang orang falasifah niku nggih filsafat barang niku. Itu meyakini bahwa nabi itu bisa diraih dengan usaha. Nggih. Lah kita meyakini bahwa nabi itu tidak bisa dihasilkan. Walau roko fil khairi a'la akoba, meskipun dia dalam kebaikan itu mencapai derajat yang tinggi. Tapi balda kafadlu yu'tihi liman, tapi kenabian itu adalah fadl dari Allah yang diberikan yasa'u jallahu wahibul minan. Jadi sapa sing dikersake Gusti Allah entuk anugerah ini ya orang itu akan mendapatkannya. Jadi kenapa kok nabi itu tidak bisa dihasilkan? Karena ketika nabi itu bisa diraih dengan kita melakukan taat setinggi-tingginya, sebanyak-banyaknya, maka akan mendustakan ayat wa khatamin nabiyyin. Kan enten ayat yang Quran niku sing jelaske bahwa Nabi Muhammad itu adalah pungkasane nabi. Terus Kanjeng Nabi niku nggih nate dawuh bahwa saya kuno fi akhir zaman salasuna dajjaluna, maknane kadzabuna, ana wong telu yaz'amu annahum nabiyun, mereka menduga dia adalah nabi. Jadi bar Kanjeng Nabi itu akan ada 30 orang yang ngaku-ngaku jadi nabi. Wa ana khotamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Saya adalah akhir dari para nabi, tidak ada nabi setelahku. Lha wis didhawuhi kali Kanjeng Nabi. Andaikan kok ana wong ngomong, iso wae wong iku nek taate niku nganti jeduk ibarate nggih. Niku terus diangkat jadi nabi. Enggak mungkin, karena bertentangan dengan Al-Qur'an, bertentangan dengan hadis. Maka itu jelas enggak bisa. Tapi kalau wali itu ada perincian. Jadi wilayah itu ada perincian. Ada yang bisa dihasilkan apa? Yaitu imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Nglakoni perintah ngedoi larangan. Itu wilayah.
Kan wong nek nglakoni perintah sempurna, ngedoi larangan sempurna, itu kan dikasih Allah. Nah itu wali. Tapi min haisul amah. Nah, napa niku? Carane niku wilayah amah. Ana wali sing ora iso dihasilke, wilayah sing ora iso dihasilke. Napa? Atoyar robbaniyah kal ilmi laduni. Kan enten to wong niku dikei peparing saka Gusti Allah iso ndelok Lauhul Mahfuz. Nggih, niku nggak bisa kita hasilkan. Piye ya carane iso ndelok Lauhul Mahfuz? Nek ndelok Mahfuz penak. Angger ra ngantuk karo nglinguk ngono ketok. Nah, ngantuk malah setelah dikersani. Nggih. Nak ngantuk kan ngeten to, ra ketok. Tapi nek Lauhul Mahfuz iku nggak bisa kan kita piye carane? Kita harus melakukan aurat ini agar bisa melihat Lauhul Mahfuz, mboten saged. Tapi itu murni pemberian Allah. Kan kathah to wali sing iso diparingi mirsani napa? Lauhul Mahfuz. Wali sing iso dikei keistimewaan iso mirsani aras. Contohnya sinten nika riyen Abul Abbas Al-Mursi niku di impekke murite, ditingali murite niku gandol ning aras. Niku Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Lah ditakoki karo tiang niku, Syekh Abul murite niku. Syekh Abul Abbas Al-Mursi, kula ningali derajate jenengan niku dhuwure ra karuan. Kula tingali iso gandol ning aras. Padahal aras itu kan di atas langit 1, 2, 3, 7 surga gek aras. Lah iku sah tekan mriko kan wong istimewa. Akhire takoki nek jenengan karo Syekh Abdul Hasan Asyadzili tasih alim pundi ngono. Wah, becik ngalim Syekh Abdul Hasan Asyadzili no, kacek 70 ilmu. Mbuh ilmu apa wae niku? Ade ngitung matematika IPA IPS ya. Kon ngitung tekan 70 ra iso ya. Niku ge ilmu napa? 70 ilmu. Selisih. Lah Abul Abbas Al-Mursi kan muridnya Syekh Abdul Hasan Asyadzili. Abul Abbas Al-Mursi nggadahi murid Ibnu Athaillah asakan dari sing ngarang kitab Al-Hikam nika. Lah, Syekh Abdul Qadir nggih termasuk wali sing dikei peparing saka Gusti Allah iso ndelok Lauhul Mahfuz. Nggih ta? Wa inna aini fil lauhil mahfudzi mukim. Nggih ta? Dadi aku ki iso ndelok Lauhul Mahfuz. Innas su'adaa wal asqiyaa yuraduna alayya. Orang wong sing cilaka, wong sing bejo iku diketokke ning nggonku. Niku kan berarti murni niku pilihan niku. Murni pilihan peparing sangka Gusti Allah. Awake dhewe arep nglakoni piye ya carane ben iso ndelok Lauhul Mahfuz iso rekreasi ning aras piye ya mboten saged. Ngoten. Tapi untuk dalam segi menjalankan perintah, menjauhi larangannya itu bisa. Contohnya napa wali kae nglakoni ngene ditiru persis. Nggih, kita mendapatkan gelar wilayah ammah. Ngoten. Niku nek wali, nek nabi boten saged. Boten saged. Niku wali sing ora iso dihasilkan dengan taat. Enten pertanyaan? Mboten enten tambahi sithik. Ma yajibu lil anbiya wa ma yastahilu alaihim. Ma utawi iki iku njelaske perkara yajibu kang wajib apa malil anbiya kedue pira-pira nabi wa ma lan perkara yastahilu kang muhal apa ma alaihim ing atase anbiya. Yajibu wajib lil anbiya kedue pira-pira nabi apa siduku temen wa yastahilu lan muhal alaihim ing atase anbiya apa al
kadzibu goroh watajibulan wajib lahum kedue ambiya apa alfatonatu limpat wa yastahilulan muhal alaihi mengatase ambiya apa albaladatu budo wal gobawatu lan mendo watajibulan wajib lahum kedue ambiya apa amanatu sifat amanah fal ambiya mongko utawi pira-pira nabi ku salimuna kang selamat kabeh minal kufri saking kufur wal kabairi lan pira-pira dosa gedhe wasogo iril khisati lan pira-pira dosa cilik kang asor wa hadhihi utawi ikilah ambiya salimuna sak teruse hiya ya hadhihi iku al ismatu karek maksum utawa kareksa al wajibatu kang wajib laum kedue ambiya wa yastahilu lan muhal alaihi mengatasi ambiya apa al khianatu khianat wa yajibulan wajib laum kedue ambiya apa asyianatu kareksa wa yastahilu mongko muhal alaihi mengatasi ambiya apa ar-radhalatu sifat asor wasafahatu lan mendo wal jubnu lan jireh wa kullu malan sekabe perkara yang farru kang gethingake apa mah angka bulit dakwati saking ditrimone dakwah minhum saking ambiya. Jadi para nabi niku ora mungkin duwe sifat napa sing dadekke wong sing didakwahi niku gething. Contone napa? Contone enten cerita nek Nabi Ayub niku gudiken sampai metu sete. Ya niku cerita sing ora bener. Lah apa cerita niku enten teng kitab-kitab enten. Salah satunya ada di kitab Durratun Nasihin. Dan niku nggih kalau kita belajar tauhid, yo kita bukanya kitab tauhid. Jadi ngerti nek maca kitab sing ngene iki, wah iki kok gak cocok karo kitab akidah kae. Nah, dhewe belajar tafsir ya buka kitab tafsir. Dhewe belajar fikih ya kita bukanya kitab fikih. Jadi napa-napa niku kembalikan ke ahlinya. Mulakno nek arep maknani hadis, ya kita kembalikan kepada syarah hadis. Ngoten. Contone napa? Contone cerita niki bahwasanya Nabi Ayub itu niku kudune bukae nenggon kitab syarah hadis utawa kita kembalikan ke tauhidnya bagaimana Nabi nggak mungkin lah gilani wong diperintah dakwah kok deknen dhewe gilani wong gudiken tok niku lho ora metu sete wong kan wis merinding delok ke cara sak awak gudiken kabeh. Lah kok niku wis gudiken metu sete. Terus mambu. Lah diperintah dakwah kok seperti itu. Nabi enggak mungkin. Ngoten lho. Ngoten. Bahkan maba'asawahu nabiyan ila ahsanas saut. Nabi niku kabeh suarane penak. Wa ana ahsanuhum sautan dan Nabi Muhammad itu sing paling apik suarane. Mae dhewe sering semireng Nabi sing paling apik suarane sapa? Biasane Daud. Padahal si apik Kanjeng Nabi. Padahal Nabi Daud nek maca napa niku kitab suci, maca Zabur niku manuk ning dhuwur mawon mandeg ngrungokke suara saking penake suarane Nabi Daud. Nggih niku para nabi. Terus apa nggih carane nyolong wiji utawa apa sing asor-asor ngoten niki lho. Nggih niku mboten parang. Diyakini nyolong wiji, paham maksudnya kula mboten? Nyolong jambu, nyolong. Mosok ora tau krungu.
carane umbele meler. Dadi aja nganti ae dhewe muni-muni ngoten niku. Ya nyolong barang ngoten. Ya jenengan goleki videone lek cek ana. Carane ra penak ngoten. Nyolong wiji mawon mboten pareng, apa meneh nyolong jambu. Nggih. Niku bahaya ngoten niku. Cuma nek napa niku? Nek nyikapi niku kadang-kadang nggih ana sing keterlaluan. Ngoten niku ya ora apik nek kula ngarani ya kudune dikandhani pun. Oh malah diumbar ning kono-kono kono. Diupload di anu. Wis ora nganu. Kecuali wis dielekke sik. Terus baleni. Yen dielekke wae urung. Kecuali wis dielekke tetembulan baleni ra kena dikandhani. Ya enggak apa-apa kita kayak ngerti ning wong-wong nek iku kleru. Lho dielekke wae urung ya wis ditanggepi ning ngarepe wong akeh. Bicara seperti ini ya niku ra entek. Mbuh niku pokoke marai fitnah niku. Kula nggih nganu bayangke kok iso muni ngono ngoten niku ya. Maksude ora sak mestine ngoten lho nggambarke nabi dengan sifat-sifat sing wasor ngoten niku kan nggih mboten pas. Dadi wong awake tekote awake dhewe ning Kanjeng Nabi niku pripun? Setiap kesempurnaan yang pernah kita lihat pada manusia pasti Kanjeng Nabi lebih dari itu. Nggih. Ono sing macam-macam nika. Jadi ini kanggo hati-hati karena ini kan keyakinan, ini akidah. Terus Nabi itu pasti juga fasih. Nggih. Mboten Nabi niku mboten napa niku? Mboten mungkin mboten fasih. Sak menten riyen mungkin enten pertanyaan iki tak terangke ngenjing soalnya rada dawa iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti Allah